Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, Mbah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Selamat malam Mas Bayu. Waduh, sing bar kondur kau umroh iki sajakle. Cerah kaya. Ya alhamdulillah kanu nanjake paringane Sutrisno Budaya. Nggih. Aku ya maca berita nek Maos napa, Mbah? Gareng bar mulai umur ki pancene Jane kowe iki ngerti ra to? Jane iki ngerti ra? Yen ora ngerti rasa komentar. Umroh kok umur. umroh ta. Umroh. Lah aku ngerti ku kowe ngiler ning buri ku. Bocah ki po umur ya. Wong umroh kok wong ya kalaning wektu ki ya digunakake kesempatan yang diberikan untuk beribadah. Sing ditulat ya abahe. Abahe. Lah ya percuma yen dadi apa sedulure abahe yen ora iso nglakoni bangsa apa ibadah. Nggih. Niki ten Bojonegoro, Mbah. Waduh, Jan. Bali kandang. Iki lak ya mbiyen ya urip ning Bojonegoro ya wis suwe. Gak Jare kowe urip ning Bojonegoro kok gak? Lah kowe jare duwe riwayat ning Bojonegoro suwe. aja omong, aja ngrembug kuwi. Aku rene iki isin goblok. Kok isin apa? Lah ten apa? Aku isin tenan. Ngapa? Rumangsaku nek digelar ning alun-alun dari provinsi alun-alun Bojonegoro. Lah kok dikek taji. Aku jujur isin. Ngapa kok jujur isin? Aku tau gendak sindir kene. Mesti guyu sing tuwek-tuwek. Makane berbuatlah yang baik biar tidak punya riwayat jelek. Biyen kowe kaya apik-apik kok. Wong kowe karo Suminem brondol ya wis suwi kok. Ya ora ning kan beda, paling tidak yen bengi iki ditimbali ning Wajik kene iki apa iki desa ndi? Jawe. Desa paling resik ora tau kepet ki ya kene. Desa Cawik kuwi pancene. Gah aku. Desa Cawik. Cawik. Aku Wajik wis disalahke kok. Wo ora. Wah, aku kene apal. Aku tahu bosok ning pasar kono lho. Apa? Pasar Taji wi. Ngapa? Pasar kewan ludruku ning kono gak main belas. Bosok Mungkin promosine kurang. Promosi kurang apa? Wong kene iki senenge ndelok nek kon nanggap gak tau enek. Ki senenge gratisan ngerti.
Yo ning lak sing mending gratisan ning lak ya nonton tinimbangane digelar tontonan ora ana sing nonton malah lebih sakit. Ning Nggih. wong kene luar biasa. Nggo napa? Lho. Nah kepala Bapeda Provinsi Jawa Timur. Ngopo? Pak Yasin. Kepala Bapeda. Bapeda. Kuwi kedudukane ning provinsi dhuwur banget. Kuwi asli putra daerah kene Tambakrejo kene. Asli Jawa mriki Mas Gareng. Oh. Jawa kene Pak Yasin ki mula kowe pengen diyasinke apa piye? Mumpung enek petuk Pak Yasin. Aku kuwi aku anggere basa krungu kok ngono mridi. Kok wedi apa Yasin iki mesti dienggo wong sing sedo? Ya Ya ora, itu Ya perlu dienggo wong segar ben sehat ya iso. Ya ora ning wong akeh sing dirembuk aja ngrembug bab kaya ngono to. Wong kok senengane Lah apa nek diyasini iki kowe wedi. Lah timbangane ngenteni sok ben mbok saiki ae. Wong diyasini iki bener karo Mbak Cangik kuwi lho, dienggo tamba sehat ya iso, nggo buka rezeki ya iso. Surat Yasin ki digunakne kanggo nenuwun kok wedi. lho ning Lah kecuali kowe nek ning kene iki tak dikirke utawa tak wiridke, tak tahlilke kuwi wedi. Bar umur kok bingung dhewe. Gumo. Malah saya oke. Murah. aku ya ning kene kalah separo karo abahe kalah Lah, separo. apa, Mas? Lho ya wong iki abahe iki ya paling tidak kejaba Jawa Timur khususnya Bojonegoro kuwi melanglang buana ya. Kowe ora buana tok ya Buadi, Busri. Ya. Gai. Apa lamu gai. Aku Ayo saiki tak takoni. Iki digelar mergo apa? Kowe yen pancen kowe iki apa wong Jawa Timur asli? Iki dalam rangkane apa? Aku takon, aku soalnya tamu. ya aja ngetes ngono. Wong aku ditelepon Pak Yasin, ditelepon OE-ne iki wis ngerti. O. O kok OE. OE. Aku wis ditelepon panik. Iki jelas acara bengi iki. Betul. Apa kok sebetul? Ya apa? Acara bengi iki apa? Lah kowe kok teko aku, ndelok kowe apa? Ayo, nek kowe ngerti. Kowe kok kaya Aku lho wis ngerti kok. lho kowe iki Ngapa mau tekoni? Kowe iki lho sing ora ngerti iki acara apa? Ayo. Ngerti ora? yen aku ora ngerti, aku bali takon, iki acara apa? Aku ki wis ngerti aja mau tekoni. Kowe iki lho sing ora ngerti. Iki acara apa? Ngene iki lho, dagelan anggar duwite entek iki ya mulet ngene iki. Wong takoni kowe iki jare Iki dalam rangka Sumpah Pemuda. Mas Gareng, ini Halo. hari ulang tahun Provinsi Jawa Timur. Nah, jadi masyarakat Jawa Timur harus tahu iki momen penting karena ini ulang tahunnya Jawa Timur. Sing Nggih. ping pira? Lah genah wis ngerti lho. Ayo ping pira? Kowe ngerti apa ora? Iki Pak Kapolres rawuh ra iki. Ngapa ta? Mateni dagelan tuwek iki hukume pirang tahun. Ngapa kok? Wong ditakoni kok mesti balik lho. Lho. Lah ra balik par minggat kowe. Arep lunga terus. Sing jeneng guru ki ngono kuwi, Mas. Lho. Apa? Guru ki rak wis ngerti to. Ha. Ning kok takon karo murite. Lah, Lah ngono kuwi ya ora apa-apa. mongko dina iki mau Hari Guru Nasional. Ayo, mula bengi iki Bathara Guru didelik. Bathara Guru Pacara. Ngono. Iki ulang tahunnya Jawa Timur Lah, kaping 78. lah kowe kok wong Semarang ngerti? Heh? Kok sik wong Semarang ngerti kok malah mbok seneni lah. Kowe sing wong Jawa Timur Medion kok malah. Lah kowe ora ngerti nek iki malam Senin. Ayo, Mula kudu tak seneni. Timbang sesuk Selasa kowe arep ning kene ndagel karo sapa? Wong lapangan wis dikukuti. Iki mung montor kowe plentong ning guri kono nguk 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 nguk. nguk. Kok dengaren kene banyu akeh. Aku jaman main Tambakrejo nek adus kuwi enek kali, ya ta? Dikrowoki ngono banyune kuwi. Sing dicidhuki. Biyen banyu angel, kene ki enek wong ayu
terus dadi monumen ning kene. Sapa iki? Sendang Sekartaji. Arep rono apa kowe? Cokot tulo sirahmu. Ora sudi. Gelem Mas ora bendina kok. Lah iya. Ora bedina cokot tuwa ora bedina. Piye 78? 78 tahun Hari Provinsi Jawa Timur. Apa to tegese 78? Lho, kowe yen kulino kowe iki Bandar Togel kudune ngerti. Nyepelekke. Ayo. Ngerti apa ora? Sik iki hubungan Hari Provinsi kok teko Bandar Togel. Aku ki takon 78 rupamu kaya telu loro. apa kuwi? Ula. Lho malah hafal kowe lho. Hafal. 35 wedhus. Wedhus. 12 jaran. Heeh. 21 nglebok. Kok malah warna-warna ya? 47 banci. 78 apa Mas Gareng? 78 iki apa? 7 ki 7W yang dibangun di wilayah Jawa Timur. 7 apa? 7W. 7W. W sing pertama, Waras W kesehatan. kedua, Apa wareg kuwi pangan. nggih. W sing ketiga, Wisma kuwi omah, W sing keempat, wastra kuwi sandang, W sing kelima, wasis kuwi pendidikan, W nomor 6, wirid kuwi bab agama, W nomor 7. utuh persatuan dan kesatuan. Hebat. Nah, W pira? 7W sing W pira? Tujuh. 7. Wis 7 mung sing terakhir apa? Utuh. W niki 8. 8 ki kok mbok tambahi piye ta wong 7? W lah, wis lunas apa urung? Kuwi. Bosok kowe masa iso W 7 nek ra W terakhir iki plonga-plongo. W-ne 9. Apa? W mengko ana tambahan apa ora? W buka FIFA ora rawuh. Ora enek stok mat kuwi. Iki teruske ra? Ya terus. 7 ki 7W sing dibangun. Nggih, nek 8 membangunnya dengan 8. 8 niku napa Mas? Semua itu dibangun 8 dengan landasan Pancasila. Leres. 8 dengan landasan Pancasila. Dadi aja nganti 88. apa meneh iki? Obat borok Niku rak salep. salep. Kulino kuwi nyenyek kowe iki. Kulino nyenyek apa? 8 ki jelas angkane ora pedhot. Ya ta? Bunder Terus sambung. tersambung. Artinya masyarakat Jawa Timur, pimpinan dan rakyat untuk memajukan Jawa Timur supaya hebat, bangkit dan lanjut. Bersambung hurufe niku Bersambung. Buka FIFA ya nyambung terus. Dadi katresnane warga Jawa Timur. Amin, amin. Nah, kenapa to kok dianakke ning Desa Wawik kene iki? Ngendi? Ngendi mau desane nanti? Desane ngendi? Wiwi. Jawe. Jawe. Aja mau Apa? tambahi. Apa to Nek kleru. Apa to tegese Jawe? Apa karepe Jawe? Per suku kata apa per huruf? Per huruf. Ya, J. J kuwi jeriel sing padha rawuh. A. Amengeti HUT Jawa Timur. M. Kowe ya kurang ajar. Wong genah Jawa iki J A W I K. Oke. Kok N. G. G. Wah, baru kok nesu. Habis umroh nggak boleh marah, bercanda. Ora itu nesu ki nek Habis tanah. umroh nggak boleh marah, bercanda. Iya, ora itu nesu ning tanah suci ning kene mbok coba bacok kan. Ya, terus. Bercanda. W Kuwi wayang kulit hiburanipun. Nggih. Terus I. Iki dina dalange Ki Bayu Aji. Nggih. K. Ku Abah Kirun Kirun dagelane. dagelane. Kirun. Ku Abah Kirun. Kirun dagelane dadi renek ukara gareng. Gene ora enek. Bercanda. Kiu kiu
Empuk dasmu. Aku ngerti ora njlentrehke. Lah ngopo to? Aku ora katut. Iki kisruh iki. Lah nek kae apa nek ora bae kirun iso apa? Ya kirun ning ya tetep nganggo gareng. Kirun karo gareng dagelane. Oh. Kok kirun tok? Lah gene njaluk ukara kondi. Aku nunut. Nunut ra nggawa helm. Niki matur nuwun, Mbah. Niki dipun lenggahi saking Bangkes Bangpol Provinsi Jatim, Pak Edi Supriyanto. Nggih. Bagian apa kuwi? Kes Bangpol. Oh. Apa? Kesbangpol ki apa? Kesbangpol ki apa? Ngono kok mau tekokne to. Aku Niki Bapak Edi Supriyanto. rumah saya kaya karambol diselentik balik. Nggih. Aku sing tak apali ngisore tok. Apa? Politik. Niki ingkang penyelenggaraan ora pemerintah provinsi kalian Badan Kesatuan Bangsa dan Politik Bangkes Bangpol Provinsi Jawa Timur. Nggih. Badan Kesatuan. Ya bareng ngerti lu diantere ra umum. Ngopo to? Ya wis. Ya wis pokoke kowe iki bengi iki bener banget wis wae. Habis umroh. Innallaha Sobirin. Maasopire. Wis ben sabar ki ngerti. Kesayangan Wong sabar Allah. iki kasih ning Allah ning yen dijarak ya muntap. Aku ki manusia biasa yang penuh dengan kekurangan. Lho, sadar to nek kowe iki menungso. Manusia biasa sadar to. Lah rumah sama apa aku luar biasa. Lah mau nepo dudu wong kok saiki lagi sadar. Aja nggodho lho. Aku bar ngombe susu onta lho. Lah tak seplak mbuh. Layak gulungu modot. Bar Mula kok bunuke saya gede. bar numpaki unta. Nggih. Nggih, Mbah, niki pun dipun gelaraken gamelan wayang menika jumipun lek-lekan kalian tasakuran hari jadi Provinsi Jawa Timur yang ke-78 tahun. Amin. Nggih. Mangke pun kesupen. Menapa, Mbah? Matur Pak Yasin Nggih. minta makanan ciri khas Tambak Rejo mriki. Apa? Asem-asem daging. Wah, asem-asem Ya, daging. Dagingnya diketoki kaya dadu kae cilik-cilik kotak-kotak. Nggih. Terus brambang bawang lombok. Begitu mok bar dibumboni ardintas cemplungi dong-dondong. Kuwi mangane awan panas-panas seger. Terus aku mulai ngomong pembantuku, ayo kayak asem-asem daging. Tiru-tiru kene. Wah, dagingnya setengah kilo. Diketoki batinku sak mangkok cukup. Dondonge sak wit. Godhonge dondong. Terus dadi sayur sengkuni. Apa kuwi? Begitu tak cicik, Dadi sayur sengkuni. sayur sengkuni. Ayo sok meneh kandhani. Wong Oh, rewang. itu dadi kasanah lho, Mas Gareng. Ya, Oh, nggih. apapun yang ada di daerah ini Nggih. semoga bisa dikembangkan menjadi ciri khas daerah ini kalau boleh dikatakan ciri khas kuliner untuk daerah Tambak Rejo. Ora kuliner tok. Petani Bojonegoro dina iki sugih-sugih gedhok mbako lah regane kaya emas. Sak kilo tembus 41.000. Tepuk tangan Alhamdulillah, untuk petani mbako Alhamdulillah. Bojonegoro. Nggih, Wah, sugih. hebat Mas Gareng. Nek pas payu. Oh, nggih. Lho, kepiye to kowe iki komentar dirungokke kok. Lho, iki WTF payu. Godhong pripilan ngisor dhuwuri kembang wit kuwi diklentheke payu. Iki dina mbako kuwi. Jan kaya Mas ya nggih. Kaya emas, tapi nek wis gak payu, Ayo. Nggih. bosok. Nggih. Yo apa-apa ki Tegese ana pasang surute ya Mas. pasang surut Nggih. grafik naik turun itu dalam ilmu perekonomian wis lumrah. Tapi ke daerah Tuban Nggih. ya untuk kesehatan keluarga sing radek ibu-ibu bingung. Apa ki? Susu ya ta? Nggih. Susu regane mudhun. Susu mudhun tapi gedang munggah. Nggih.
Wah kok ya lagi anu ya Mas Ki Gareng. susu Anu, Dadi bingung ya. Ah, susu turun tapi pisang naik. Kuwi penyebabnya apa kok nganti iso susu? Rasa mbok tekokne susu turun ki mergo regane mudhun. Ngono. Tapi pisang naik. Susu turun. Wis ora usah dipikir pokoke susu ki medhur regane. Ben susu ki ora mudhun lempiten. Kaya karpet. Agen Wong ora cetha. agenmu kresek kok piye kok. Lho wong Niki wonten anu penyuwunan, Mbah. Napa, Mas? Wonten sing ngersake pepiling. Pepiling. Cocok. Nggih. Untuk hari ulang tahun Provinsi Jawa Timur saking warga Kas FC nyuwun pepiling. Nggih. Siap dipun bawani rumiyin. Amin. Tak nyuwun berkah bae. Oh, wis suwe kepengin nembang. Wasit tadi. Kowe iki dagelan po lampor. Aku bukan bawa. Bawa ya bawa dimati. Iki religi. Penontonnya sakmene kae iki gak tembus swara nek gak banter. Salahe kupingmu ning kono. Geleh kuping sak nggon-nggon. Iki ana penggemarku lho iki. Sapa, Mas? Iki Mau enek penggemar ngejak foto. Anu nyuwun sewu, Pak, bisa foto, Pak? Bisa. Bareng tiba iki, Pak Percil kula nyuwun foto. Matane batinku wis dandan gareng bareng diceluk Percil. Iki aku arep protes karo panitia iki. Apa, Panitia Pak? pundi? Pak, fotone sing dipasang niku garenge pun mati, Pak. Niki sing nembe setengah mati. Kok nggih mboten nyuwun kula. Fotone gareng wis mati kok dipasang ning kono. Niku sing gareng almarhum. Almarhum. Fotone kleru. Lah aku ya diupload arek-arek ning TikTok barang kuwi ta. Nggih. Bah, iku fotone dudu Pak Gareng Semarang. Lah aku nyauri Pak Gareng Semarang gak ndek foto aku. Selawase urip ora tau enek wong ngejak foto aku. Ayo dijak foto pisan we. Pak Percil, foto Pak Percil. Nang guri Pak Percil nyuwun foto. Apik tenan. Kenal nek konyil percaya. Ya iya. Wong genah kampret ngomong dadak. Ya. Aku ki blakan dadan mau lah aku ora nganggo iki to, ira-iraan nggih. gitu. Dadan lah isih bukaan lah kok ngene. Mas Mondol. Sebel. Enggak, Pak. Dipun bawani, Mbah. Nyuwun berkahipun Abah. Nggih. Gak pareng ganggu. Oke. Wasitoti King para winasis ngelingana urip ing donya. Mas Gareng. Nun. Engko abahe tak aturi nyanyi. Oh, ku Santri pekok. Santri pekok. Wis. Penghayatane iki wis ora usah diayati wong pancen wong wis pekok iki. Piye ta kuwi? Weh. Keparat murang tata. Apik lho Sing anyar no. Napa? Lagi rong dina. Urung mok delok. Duet karo anake. Anu ta? Nemu. Temen. Nemu. Nemu. Wah, apik lho. Kok Bebasan mung mampir ngombe. bejo-bejane piyai mriki niki wah pun 3 tahun mboten nembang niki. Tem mriki nembe nembang nggih teng mriki 3 tahun ya kowe ora nembang ya. Gak aku seksine wong iki bareng karo aku abahe kok. Wong kemeruh niku, Bah. Aku getih. Wong Ora sing wangi aku akeh. Salat kang 5 waktu kudu tansah dipun lampahi. Iku cagak agama pakartikang luhur ngedohken tumindak mungkar yakti urip
manggih tentrem lahir batin bejo donya akhirat. Monggo buka celuk langgam dhisik. Sapa aku tak nyuwun tulung karo Mbak Dita. Nggih, Mbak Dita. Yo. Cakerne ndi? Wis ben sik to. Ora apa-apa Wis ora open men ya. Yo arep pipis Dok, nunut Dok. Oh kok le. ora apa-apa. Oke. Monggo. Yo Mbak Dita, buka celuk. Monggo. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake wonten asmatan wayahe sembahyang ngadepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakae agama limang wektu kudu tansah dijaga Yo Pak Sarmadi. Mbak Dita. Pak Sarmadi. Ramos Ger, yo. Pur saya. Aku subuh luang asar. Aku makin manisa cakepe. Pur yo. Sembrono iku perintah agama. Ngelingono ing donya kok sedelo. Sabar tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kepengki iku munggah Abah Mas Gareng. Jangan lupa Mbak Cange. Nggih. Malam ini kula nyimak sambutanipun wau banyak pimpinan-pimpinan rumah sakit daerah yang Mas. hadir. Nggih. Alhamdulillah. Pak dokter rawuh kabeh. Amin. Mula engko nek sing geblak sak wayah-wayah. Ojo teni-teni wong to. Gawe ora gizi buruk. Lho, kok Ora gizi? tau lemu blas. Awakku semene iki ngerti. Iki mergo aku mikirke bojo aku meringankan beban istri iki. Mula awakku ora iso lemu iki mergo meringankan beban istri. Lah istrimu sing siap nadai bebanmu. Lah iya. Mula bokonge ya sak wajan kae.
Ane kali Mas Gareng tresnane ora jamak. Lho ngerti. Bayu, Mas Bayu ngerti bojoku tresno. Tresno kali niki kula Nggih. yo nyekseni kok. Oh nggih ta. Abahe mesti pirsa wong tindak mriko ya. Wong jangger gawe acara mesti kula ten Semarang. Nggih. Iki Bojone Gareng niku bae yo. Ambakno sing lanang niki pinter nyambut gawe. Nggih. Bojone Gareng pinter golek dhuwit. iki lho. Mboten jagake sing lanang kok. Ora. Pinter golek duit. Golek Weh nggih. Dadi- Nggih nyambut gawe nggih. Gareng delikne dhuwit ning ndi roh golek. Oh alah. Nang kupluk, nang koper. Wong bojoku bekas copet. Nggo nyambut gawe nambahi wulu pemetune sing lanang Nek kok. pinter golek dhuwit ta bojo. Ya ora kuwi gogohi. Niki Waranggono kathah sanget, Mbah. Weh, sakmono kae. Nggih, Mbak Fiona, Mbak Zenita, Mbak Tiayu, Mbak Dita, Mbak Suci, Mbak Wida, Mbak Fahmi kali Budar sini. Dan kaya mbako sing arep dicongok. Nggih. Lo tak nyuwun tulung alih anu Dik Zenita rumiyin, Dik Zenita. Monggo. Iki bocah iki keluaran sing diarani bocah milenial ya saiki. Apa Mas kok ngono, Mas? Jenenge we Zenita. Iya. Zenita. Kuwi sedulure Zainal. Zenita. Zenita. Duduk dulure Zainal. berarti cek dulure Zainul. Kene Dek, sayang C. Kene Dek, kene Mbak Zenita yo. Kene. Taram-taram terus. Oh yo. Dua loro. Dek, Bebas. jenengmu sapa mau? Zenita. Anu, dawane. Wahayu Dwi Zenita Putri. Kowe mesti anak nomor loro. Nggih. Nah, aku iki ngerti sadurunge winarah kok. Wah kok yo ngerti ya. Anak nomor loro. Bocah kuwi meletek o matane. Mak lho kematane. Nggih sak raine. Nggih mboten to, Pak, penggalihe. Wong anu saiki isih sekolah. Tasik. Anu kelas pira? Kelas 6 SD. Wah, kelas 6 iki abahe Kirun ya sekolah. Kelas pira? Kelasaran. Apa kuwi? Lho kowe jare ya sekolah. Ya jelas wong urip kok kalah karo banyu. Kok kalah-kalih banyu? Banyu diadahi ember, Sak ember, diadahi cingkir, sak cingkir, diadahi gelas, sak gelas. diadahi kolah. Sekolah. Lah iya banyu sekolah kok. Awake dhewe ora. Oh, mboten ngerti. Ora mudeng kebah. Ora mudeng. Toleh niku. Aku ora nganggo sekolah, aku ora kolah, aku betap kok. Aku modern kok betap kok. Kolah ketok yen wong kuno. SD. SD pundi lho, Mas sebut gen bangga Bapak Ibu gurune. Mergo iki ya hari guru kok bombong karo Bapak Ibu guru. SD pundi? SD Mbegadon Kecamatan Gaya. Oh, kono. Ngendi? Mbuh. Saking SD Megadon Kecamatan Gaya. Gayam. Nggih, menika Bapak Ibu Kabupaten, guru. kabupaten. Bojonegoro. Alhamdulillah. Awam cah Jonegoro lah cah. Kok ora jengkeran piye le? Awam. Awakmu ki Mu nek kene dadi em. Oh, awam. Aku kepengin mam. Ya mak. pokoke u kene dadi awakmu awak aku ya aku. Ya jare dadi akem. Bojomu dadi bojo nem. Oh, ya. Mentokmu mentokem. Bebekmu bebekem. Ayo, Nek Nak. meriem. Ya. Ya kae sinden pojok dhewe kae dar sini kae dadi dar siem. Siem. Eyem. Kae Fahmi berarti paham. Malah elek. Kene iki ngomong engko ngono koko. Koko. Koko sik. Ora jengkeran. Matoh lah cah. Apa kuwi? Ya wong kene. Lah Niku ya kaya tegese wong apa? pedesen. Tegese apa? Matoh lah cah. Kok jos banget. Oh, matoh. Matoh cas. Koko ki mengko. Koko ora jengkeran. Kok matoh dicas piye to kuwi? Matoh cas. Sik. Wong ki mesti duwe cita-cita. Kowe kepengin dadi apa sok ben, Nduk?
Dosen. Alhamdulillah. Ah wong SD urung lulus kok dosen. Jare tekoni cita-cita. Oh, iya dosen. Nah niku pengen kaya Mas Gareng ya biyen rak kepengin dadi dus. Lah iki wis karmone dos gembel. ora nesu. Dosen apa? Dosen ki akeh bidange apa? Studine apa? Dosen karawitan. Loh, ora hebat dosen karawitan, nggih. Apik. Nggih. Iki engko wulangen kabeh iki karawitan iki. Iki diwulang kabeh. Nek cek do urip. Kok tulung ya, Nduk, tulung tris notasinen ya. Ya dosen, ya ning syarate entuk cita-cita dari dosen tapi tetaplah belajar. Nggih. Ya. Mbak Zenita arep nembang apa, Mbak? Ayo, Iya, Nduk. lagune apa senengane, monggo. Rati maju. Nyobi bawa pangkur Semarangan nggih. Wah, bawa pangkur Semarangan Edian. Nduk, Luar biasa. kuwi angel ya, abot iki, Nduk. Wani. Ya insyaallah. Ya. Duh. Nggih, monggo sing Semarang ora Ya. patek jedak kuwi. Ora iso. Yo tak rungokne, Nduk. Kowe Ya, Mbak Zenita. arep bawa kukur Semarangan ki pangkur, kukur sembarangan ki Pangkur kok kukur sembarangan. Ayo, Nduk. Ya, monggo Mbak Zenita. Monggo, ya. Putra Bojonegoro. Monggo, ya. Mingkar mingkuring angkara Iki bakalan apik. Jawa Timur. Wis titenono. Wong wedok nembang angger ora isin, mangap mecucu kuwi gelem, kuwi sok bakal dadi sinden. Apa nek angger sinden nembang kok minggu Wedi elek. ora bakalan dadi pesinden sing apik. Dadi nek nek mecucu, Mesti bakal iso dadi sinden apik. mengo mecucu, Mecucu, pokoke ra wedi elek kuwi bakal dadi sinden apik. ponak aku mengo mecucu malah ra iso omong. Lah napa? Bisu kok bocah. Ya kok wae malah ra. Amin ya Allah. Kok amin? Ucai wis mati kok amin. Wis mati ta? Nah, Ya ya. Terus nanduk sayang. Akarana karnan mardi siwi Sare. Yo, hati-hati. Oh, ini pangkur biasa. Iki sok nek wis dadi kaya sinden cepu. Sapa? Tomblok. Besok. Dong, ngene iki. Sinden cepu, tomblok, bekase sindene Pak Mantep saiki digendak lek Ratib. Oh, lagi kepethuke. Lagi kepethuke. Ya. Ayo. Sinoba sinu karta Iki durung Semarang ki lagi Salatiga, Nduk. Ini pangkur biasa nih. Pangkur biasa. Apa ayo lanjut. Apa terus apik kok. Engko mbok ditibakne gending sing lagi viral. Apa? Apa, Pak? Panase kok kaya ngene. Lagu apa? Wong nek ra tau TikTokan Kita ayub ya. Desa. Mau TikTok ra ketok gede tok. Ya, oke tuh ya malahan. Ya. mreh kretarta pakar tining ilmu luhung Nano. kang tumrap ning tanah Jawa agama
Langgamin apa, Nduk? Kadung tresno nggih, Pak. Oh, nggih, coba ya. Wis kadung tresno. Sok kuwi to. Yo, Ora rambut Lamat wis katon lejane yen dom Tepuk tangan Bapak Ibu kagem Nduk Zenita. Asli putra Bojonegoro. Makasih Nduk, matur nuwun. Makasih. Sregep sinau. Bojonegoro. Hebat. Tayub ya sesindenan luar biasa ning Bojonegoro iki, Pak. Wes sindir ten mriki menika wis dadi ciri khas Sindir. Tuban, Jonegoro, Lamongan sindir. Nggih. Saiki yen sing wong do ora ngerti jane sindir ki apa? Sindir iki waranggono. Cara Nek kene cara Madiun kledek. ledek. Ning waranggono, Oh. ning tayub utawa ning gambyong. Kuwi jenenge Tayub sindir. sindir. Dadi Ah. wong do muni sindir-sindir yen selain orang sini lah tidak Ora ngerti. paham. Nek ora wong Bojonegoro ora. Manganan somben apa leh tanggapane? Sindir. Manganan Manganan ki apa? sedekah bumi. Oh manganan. Manganan. Kowe nek pengin semaput nang Bojonegoro. Ngopo? Kene biyen ki taun kuno nek gawe undi-undi seminggu Apa kuwi? sawatke maling-malinge pecah ndase. Saking atose. Saking atose. Onde-onde seminggu seutuh. Ki Karo roti iwak. Onde-onde- Ora lali tape. onde-onde sing isi kacang ijo kae apa onde-onde sing Kene klopo, kacang ijo larang kok. Klopone ngampe tengik ngono. Rupane abang, apal aku. ya wong Karo ciri- roti iwak. tapi Nggih. ciri khas jangan dihilangkan. Sik tak nyuwun anu, Mbak. Iki sebelah iki, sebelah. Pripun? Nggih niki Mbak Fiona.
Mriki sik Mbak Fiona ayo mriki. Monggo. Jebul kae sing tak ati-ati wis teko mrene. Wis rada suwe bapak pisan ora kabare. Tansah dadi impen dinuti esame arahati mari kanya muga-muga tansah kagem atiku dadi tetram amur mari kangen pulang siro metro tajem tiap-tiap kenalke Mas Gareng ini nduk jenengmu sapa mau? Fiona. Oh bojone Kopatrio iki. Sapa? Fiona. wong padha jenenge kok Ora Fiona sapa mula kudu dicethake. Valviona Dea Istima. Sapa? Valviona Dea Istima. Rate banter nduk Valviona Dea Istima. kuwi budek. Fiona Dea Istima. dia istimewa. Istimewa. Dia Istimewa. Fiona Samalaka. Lho dro kuno. Lho dro kuno. Mbak Fiona saiki kelas pinten? Kelas tunggal SMA. Kelas 1 SMA. SMA pundi? SMA Kasiman. Kasiman. Nggih, Kasiman. Ayo walah lah. Kuwi lho cepu ngareng mlebu ya ta. Ngareng mlebu rono ning gone Wonocala. Engko kono kuwi enek desa Kasian kuwi. Kasiman. Qasidah. Malah adoh men. Kasiman. Kasiman. Nggih. Ya SMA kelas 1. Arep nembang apa ya? Nyidam Sari. Nyidam Sari. Kowe asli Kasiman. Nggih. Ki mesti enek urusan karo Seragen. Seragen sapa? Ketoke Pak uget-uget ki Ngop sapa to? Eka uget-uget ki ketoke Pak tau sobo ning Bojonegoro. Kok iso? Lah duwe adik iki. Ketoke. Padha percili ngono. Dipun bawani nggih. Bawani ya Nduk sayang. Nggih, ayo coba yang apa? Radek maju Nduk, maju kene. Mboten ana Mas Gareng ora apa-apa. Soting. Gareng gak nyokot Nduk, wis galak wis ora galak. Aku wis dibrangus kok Nduk. Maka, iya Mbak Fiona. Dawang bagus papucen ning ati kaya ngene wong nandang asmara Bianter teteh. Nggih. Sajake penyanyi pop bocah iki. Heeh. Kaya penyanyi rock ya. Heeh. Nggonku enek sinden mulih dipuwentengi wong kampung. Ngapa? Wong kakus. Karo muni bagus karo Kok bagus kok kakus. Ya. apa Mung awakku, yo. apa tak awakku dewe Norano dewa Jawa Tengah walas ana
dipedhot. Welasana aja welas ana. Welasana kuwi tembung Jawa ki kasihanilah. Welasana mring wak. Nek wonge teko ya bener. Sapa kuwi? Welas. Ora, waras ana. Nek wonge teko ya. Iya, nenane. Besok kapan? Besok. Besok kapan katekan jejer lan wong bagus diumpamakno nakoda tanpa prau sasarsara den jolotri nyidam sari Yo, langgame Mbak Fiona. Monggo, yo. Gonggomino Pak yo. Terima kasih matur nuwun kagem Mbak Fiona. Tepuk tangan untuk Kasiman Bojonegoro. Matur nuwun. Wah, iki bakal akeh anu seniwati made in Bojonegoro. Wes, Anyar iki, Bang. bakal muncul ke permukaan. Top pada Bojonegoro top. Saestu Gudange seniman lan seniwati iki ya termasuk Bojonegoro kene. Oke. nggih. Yo, sik aku nyuwun tulung karo Mbak anu, Mbak Dita Intawati rene den jumeneng kene. Oh, mentaram turuk. Digandenge. Selendem.
pegawe hotel. Kok iso pegawe hotel? Iki sing tukang bukake lawang hotel ya iki. Iki sesuai guru. Guru apa? Dandane kaya jaman semono Ki Hajar Dewantara. Oh, kowe diajar karo sapa? Ki Hajar kok diajar. Oh, Ki Hajar Kuping kok. Oh, Ki Hajar Dewantara. Iki bengi iki arep botok sinden sakmono kae. Dagelan ki bocah Nggih. Ko, guri ki komet, dodok, kampret, mlumpuk ning guri kono. Kok iki malam minggu do ning kene iki apa do ora payu kowe? Ora niku betek-beteke kepengin anu napa Ya. kepengin ngangsu kawruh karo abahe. Ya ora ya bedhek-bedheke ora Jane payu. komet dodok bengi iki ya tanggapan. Oh, ngoten. ngoten. Gak wani budal. Sebabe Dek kon ngibur neng Nusa Kambangan. Rawani budal. Lah wong tahanane gareng kok ya Lah dadi. iya ya ra sida. Oh. Nggih. Mas Lendem, Nggih kula. saya sehat ta? Alhamdulillah. Niki hari guru. Nah, jenengan iso kaya ngono kuwi atas berkat saka guru. Wiwit saka TK, guru pertama niku rak ibu, madrasah pertama kali niku ibu. Ibu. Terus panjenengan TK, SD, SMP, SMA. Nggih. Terus panjenengan meniti karir gurune ya abahe. Mula dipisungsungke karo abahe, tembange Sri Huning sampeyan sing bawa. Lho ngono. Ah, Ana sing dadi presiden. betul. Ana sing pangkate jenderal. Enten dados menteri. Ana dadi menteri, ana kepala Bapeda, ana dadi sekda Bojonegoro. Tapi itu semuanya berkat jasa para guru. Nggih, luar biasa. Tepuk tangan untuk Bapak Ibu guru. Iso dadi dokter ya karena guru. Nggih. Namamu akan selalu Hidup dalam sanubariku. selamat dari guru. Selamat dari guru. Makanya saya kalau ada istilah guru pahlawan tanpa tanda jasa saya tidak cocok. Kok ngoten? Loh, genahe pahlawan kuwi disebut pahlawan wonge wis mati apa urip? Mati. Gugur. Wis gugur, kuwi Heeh. diarani Pahlawan. pahlawan. Gurune isih urip kok diarani pahlawan ki piye? Ora Sing iso. bener kata-katane guru adalah pejuang pendidikan tanpa tanda jasa. Jasa. Nggih. Nggih. Harus diperbetul itu. Nggih. Lah niki lho, Pak. Iya. Niki iso kangge tinggalan awake dhewe, Pak. Iya. Welinge Mas Gareng niku iso dienggo tinggalan. Pejuang. Sik, Pendidikan. kok pelinge Mas Gareng aku arep modar apa piye? Sesuk nek balikne Semarang, kan iso di masyarakat kene pejuang tanpa tanda jasa. Aja welinge nasihate Mas Gareng. Oh, nggih. Niki. Jadi pancen ora sehate Mas Gareng kuwi. Kowe iki omong dhewe tak terusne kok Nasihat kok. Oh, Nasihat kok ora sehat. Aning tanpa tanda jasa. leres. Pahlawan ki entuk jasa. Betul. Mula ada apa kuwi pengangkatan atau wisuda cara Leres. kasarane Betul. sebagai pahlawan. Betul. Aku yo arep protes karo pemerintah. Bab apa? Perkawis napa niku? Mbok kuwi ya melok berjuang. Mbah wedoke berjuang, kok gak diweni tanda jasa. Berjuang. Sik berjuang napa? Berjuang napa? Lho, berjuange napa? Apa? Dukun pijet. Mijeti tentara rong batalion iki Oh, nggih. zaman Kuwi semono. ora perlu tanda jasa, butuhe mung tanda tangan. Wong dukun pijet ki ya ning beda tanjane. Lah kowe apa duwe mbah dukun pijet? Ora duwe kok ngeyel. Namamu akan selalu hidup dalam sanubariku. Oh, kuwi. Bawa, Ya, bawa. bawa Sri Huning. Aduh, kayak apa iki? Waduh. Saya bagus saiki lendem. Nek Kula niki nggih termasuk guru kok. Apa ya? Nggih. Saya bagus to. Ora guru terus guru apa? Guru kan utang. Iki Nabi ciri Saul. khas biyen iki mondolan yang ngene iki ya. Lho apik tahun iki. Iya. Apik lho iki mondolane iki. Niku ciri khas biyen ya. iki enek Ndasku gunane. Apa? Nek dienggo ngene iki blangkon. Blangkon. Nek kecopet yo nuthuk ndase. Iki kan
Ajar iki ora Jawa. Ora entuk nesu, kok sing nuthuk guru kok. Nggih guru. Namamu Akan selalu hidup dalam sanubari. Kok dituthuk sedina ping 7 ya kudu ngono. Tetep nggih. Aku sing paling ralila ya iki lho. Pripun? Wah iki saya suwe saya bagus. Nggih. Kuwi nek mulih Mediun. Nggih. Neng Tuban seminggune raine kok silit dandang lho. Sapa iki? Yo, kowe. Aire mengandung kaporit kok. Ya, Mas Rendem kaya apa suarane? Sri Huning. Monggo dibawani. Monggo, yo. Bismillahirrahmanirrahim. Weh, elok. Ya. Amin. Ayo, nggih. Persiapan. Ya. Sinebut pahlawan putri Suarane kaya sepur langsir. Ngapa? Sepur lang. Gandang Gandeng, cetha. gandeng. Iki suarane beda. Heeh. Beda. Coba. Sri Uning Mustika Tuban. Reng, Apa? ngomong asistene Mas Bayu. Apa ta? Aja ngomong karo Mas Bayu. Sebab apa ta? Aku pengen klambi tulisane Banyu Geni iki lho. Endi? Banyu. Bayu Aji kok Bayu. Bayu Aji kok Banyu Geni. Kaya mosok wira sablenge Banyu Geni. Bayu Aji kok Banyu Geni. Kuwi banyu aki ya. Kok enak maca kalian jongok nggih ngoten niku lho. Iya. Mas Gareng, Nun, Slendem kuwi apa? arep kaya silit wajan, arep kaya silit pitik kuwi. Kok silit kabeh to. Lah iya, Oh, iya. sing suarane luar biasa. Ora mung nyuwara lanang wae. Terus? Aku tak njaluk tulung karo Slendem nyuwara wedok. Poe jegos. Alah coba mangrungokke. Dem, nyuwara wedok Dem. Pamerane kene. Ben ora disepelek karo Mas Gareng iki. Siap. Pripun jenengan kok meticil? Ora aku ki tenan lho iki angger tenan kowe. Upama kowe iki iso nyuwara wedok apik gamelan iki lho pen. Kuwi deke sapa dikene? Oh, ora. Lah kok jenengan tawakke? Lho, gen iki go ngetes kowe kok. Ayo nyuwara wedok. Lho kok terus deproki ngapa? Lah niki kados Mbak-mbak sinden niku. Apa? Suarane ben cilik ben kuat dhuwur. Lah kok terus timpuh lu kowe? Lho sebabe enten carane ben suarane cilik dhuwur kados sinden. Carane piye? Lenggahe ngeten iki sebabe napa dalan angin diganjel tungkak. Oh dadi men ora boros. Angine mboten brobos, Ha-ha. irit, suarane cilik. Iso cilik ya. Coba kayak apa? Alah, nganggo jegok barang. Jegok pripun dehem niku pelega Oh tenggorokan. ya. Minum jahe untuk pelekat tenggorokan. Ya. Wis ben diumpani cange aku ora melu-melu. Ya. Ben apal. Ya dong. Putra Kanjeng sira lawe Tolong apa kuwi? Wih, Lah wong apik kok malah didugang. tolong saya dianiaya. Apik kok malah di Aku kan angger gemes ngono kuwi. Apik kok malah jenengan padake kaya maling kecekel. Apik lho kowe. Apik niku apik le ngono. Apik kok apik. Kok nek ora apa-apa sing jeneng wong lega iki ekspresine dhewe-dhewe. ekspresi. Niki nggih salah setunggaling guruku. Heeh. Dadi dinapak-napake nggih. Ya kudu manut. Aku ya nekseni kok. Lah, lah, ya Aku ki lho. nekseni. Lho, ki lho. Garengi jangger atine lega. Iki ngerti. Gemes puas. Iki. Lah weruh kembang api ning guriku. Nggih. Nggih. Bledos si garing. Halo. Halo. Matane kenyonyok. Ayo tutuke suara wedok, Dem. Ayo. Alah. Dehem, Pak. Iya ya. Duk. Duk, peranggo kok deruk. Kleru. Kleru.
Sabar toh. Sabar. Innallaha ma'asobirin, Pak. Wong mulai umroh ki nek gak waras edan. Iki ketoke tanda-tanda udik kicing. Ndang dicelukne sinau urip beres. Diwarne Umar. Aku akhir ana wong nembang kleru ki anyel aku. Ya. Duk peranggung. Nah, Leres ta? dok kok truk. Duk pranggung Bojonegoro. Mandek ra. Eh, Mandek kok iso ra. dadi jula-juli kok. Mandek ora. Enten apa melih? Keliru. Kliru nek empun duk pranggung. Wes nek lagumu mau jula-juli. Jula-juli napa? Duk ning perang. Sing bener ki duk prang. Lah nggih, empun. Bojonegoro. Kok dhek dhewe lambene menclek kok. Dicocok. Dono diper. Wong sing gendere kerawitan abdi ki ora sembarang kerawitan. Iya. Duk. Lho iki lho. Duk pripun? Duk. Duk lho. Lagi duk Duk pranggung pujo geyong mas kentil mas geyong Malah saya geyong tak dohne sisan timbangane. Malah saya Wong iki rasa mikir bawa. Lho kok ora mikir bawa piye? Kanca-kanca kerawitan sinden iki pirang dina. Betul. Larise dalang Muhammad Prasetyo Bayu Aji. Muhammad nggih. Bayu Aji. Nggih. Larise kaya ngono leh ngirit ki tuku kopere kaya ngene iki. Mbok yo ganti ya ampun. Dalang kondang kok kopere kaya ngene iki jan. Yo. Kok kebangetan men aku. sing nyimpen iki mari gojok ora dijelekke kok. Iso. Ya mari sing nyimpen iki soalé sewan. Iki Bah, Kok apa? wis kopere kaya ngono tepase. Dalang laris kok tepase kaya ngene. Ya, gumun. Apa iki? Ketara nek hobine bakar jagung ya ngono. Ora ngono jane Bayu ki dalang apa pemulung? lah ngapa ta? Iki lho, Dro. Kontang kok isine kaya ngene tok iki. Masyaallah. Lah kuwi ngarepe kuwi kompor. Wajan. Gelas nek diklumpuke dadek ya apa Mas Gareng? Ngono kuwi gale iki nek ora gelas plastik klumpuke iso dadi apa? Gelas plastik ya dienggo wadah wedan. Terus digowo nek kuwi wis turahan, nek wis diguak terus dipunguti pemulung kae. Nah. Nek disetor kene iki dadeke apa? Ngono. Aku malah ora ngerti iki. Lah ora ngerti tekono. Lah dadekke apa? Ayo mesti ya dadekke didaur ulang meneh. Oh, Dadekke gelas meneh ngono dadi aja nyepelekke barang guak. Wah, pengalaman sajake ya mantan pemulung ya. Aja ngenyek pemulung masamu. Lah iki dinas kebersihan lho. Aku ora ngenyek kowe iku lho. Kae pahlawan lingkungan hidup. hidup kok hidup. Niku nak dinas kebersihan Yo. lingkungan dados daur ulang to. Nah Mas Bayu benten Apa? dikelompokne wong niku terus anyar-anyar didadekne dhuwit. Kok ngedol cangkir. Yo, tutuke wedok sing ora lanang iki sapa? Ya, kowe watuk bisa dikasih itu gelas kowe. Tuk peranggung. Ya. Ayo neh, ayo neh. Ayo. Tuk pranggung bojone. Eno. Suara lanang genti. Oh. Udah belok. Lanang kok. Iya iya. Apa telake ora normal iki? Kuwi nek ngono ki telake malih. Nggih. Wis ora normal ora telake Apa? Napa nek uteke. kok tekan utek kabeh kula. Ora usah protes. Ayo. Nggih. Karo uru ayo. Mbak belok ya. Bebelo Wiratmaya Ceklek wedok genti. Sik. Aku terus terang penasaran. Ngapa ta?
iki teorine piye iki? Lah niku ampun kula omongke. Dadi Sing penting angine mboten brobos niku swantene cilik. sik kose. Nah. Ayo cobi. Coba praktek sik. Nah. Paske tungkak Pak De, tungkak. Lek sik ngepaske Awas. Awas. Apa? Kowe ilatmu mencelat. Oh yo kok. Duh. Lho, Duh. Kenging napa? Mules. rasane aneh. Tarah iki malah mules ya. Wong iki enek keahliane dhewe-dhewe. Nah itu kalau punya keistimewaan tidak setiap orang bisa, hanya orang-orang tertentu. Ini. Ya, selendemmu ora mung bawa tok. Kuwi ahline akeh banget. Keahliane tak pamerke ya. Ora mung nyuwara nembang. Terus Dem, aku njaluk tulung tirokno swara kucing. Tak perintah mesti manut kuwi. Kucing cilik wedok napa lanang? Ya kucing cilik sik. hati-hati lho. Kowe lak biasane sing perintah bae iki Bayu lho iki. Nang nggih. Ayo kucing cilik. Ben yo ngono ki padha arep gawe grup dagelan dhewe. Aku yo sadar. Kuwi engko nampa job dhewe lho iso uga. Ayo. Kucing cilik. Iya ya. Wayah mik ngoten niku. Piye? Lah kuwi. Niku kucing cilik. Sing iki suarane. Saiki swara kucing. Wedok. Saiki swara dimpil. Oh, bola-bali wae kaya kertu ngono. Oh, kertu ya. Ayo saiki kucing wedok. Kucing wedok. Yang wedok di mana saja tempat kalau manggil anaknya. Heeh, piye? Larase padha, Mas. Piye? Nek Terus mboten sing lanang mangsuli, kucing lanang. sing lanang niku biasane metune wayah bengi-bengi, tengah malam, adem-adem. Iya, pas piye? dingin ngoten. Jaga. Jadi bocah iki sarapane kucing piro? Ilmu perhewanan, Pak. Oh ya ngono ya. Nah, kuwi. Oh. Delalah kucinge cilik pethuk karo kirek cilik. Kirek cilik. Niku kirek. Iya. Kucing kirek. Nah, kirek cilik kok kaya ngono sing wedok, kirek wedok wangsulan. Asu wedok. Asu wedok. Nah, asune wedok wis jawab to. Asune lanang mongko jek tunggu omah. Ayo. Asu lanang. Asu lanang nyaut to arep tunggu omah kok ya. Pas iki lah kuwi blong-blongane. Blong-blongane ndang cepet. Napa? Cangkemmu kaya asu tenan ah. Idere iki nang ngono kuwi. Pas. Wes. Delalah pas enek asu lanang jegok, Nggih. enek wong mlaku angon wedhus. Wedhuse cilik wedok napa lanang? Wedhus cilik sik, Cempe wedhus to? cempe. Nah, wedhus cilik nangis disaut wedhus wedok. Sik. Mangap. Oh, kebak telek. Kok kebak telek pripun? Ilmu perhewanan. Tapi luar biasa. Wedhus wedok wis muni kaya ngono mancing karo wedhus lanang. Mau kuwi wancine berkembang biak. Wedhus lanang kepancing. Mosok wedhus lanang. Ha iya no. Wedhus Ayo. lanang nggih muni. Iya muni no wedhus lanang no. Ayo. Ayo piye? Kuwi suara wedhus apa arep mutah kowe? Wedhus lanang. Omahmu kutha ora tau nang desa. Nah, mboten nate ngertos wedhus, padahal Wedhus wedhus lanang. wedhus nak putih. Suarane ngoten piye niku. meng wedhus lanang? Lah nggih. Lah ndelalah kok dodoan enek sapi teko. Sapine mpun kawin apa dereng? Abah iso ya njaluk dijak lho iki iso. Ilmu perhewanan. Kowe iki guru kok mangan wae. Gurune. Gurune niku serba tahu. Ya, tutuke. Nah, lanang ayo. Tan wurung sriune
dadi mustikane Yo, diaturke langgame, ya, Mbak. Joget le. Tayubke ya, tayubke. Nggih. Bojonegoro. Nggih. Mas Naryo nandak. Nggih, nggih. Yo Bojonegoro. Tayub Bojonegoro. Kuwi lho. Alus. Maka. Ya, Mbak. Yo. Srihuneng mustika tuban labu tresna tuwin sabaya pati marang Raden Wiratmaya kamus prasaja nandang Mandape lesung jumenglung. Entek lagu lesung jumenglung. Mandape lesung jumenglung. Saut swara kakung gendi, Pasar Madi ayo. Pasar Madi. lesung jumenglung yo srukin talimbalan lesung jumenglung
penake ora elok. Piye Mas Gareng? Wah, jan iki nadyan ya ujube pancen golek rezeki ning entuk ngelmu. Nggih, Ngelmu Aku iki urung. napa? Nek wis panase kaya ngene. Larang udan. Kuwi kuwi sinjire ya toblok kuwi. Wantika. Mboten abahe khusus niku. Sindire khusus gendakane abahe riyen niku. Ayo ta. Burini. Tapuk cangkemmu. Dirabuk kamu tuwa jare. Ayo Dem, santri pokok Dem diaturke Dem. Ayo. Nggih. Ah, Iki duet karo abahe. Oh, nggih. Oh ya okle. tak nyoba lagu santri pokok ya coba digarap gamelan kaya Oleh. apa. Aku wis lali bisi. Oleh Abah Kirun dan Selendem. Maka, Aku lali ya. Bisi ana, Dem. Tak buka. Nggih. maka, yuk. Maka. Lulusan Pondok isih perawan turung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum lakono bapake mlera rewangi ngempet orang ngerokok macak sopan ben kaya kang pondok wi elatala suwengku lali nyoplok jare bapake aku kaya santri peko. Lurus kadang menggok tungano ben kapok aku pengen entuk dino wis taun-taunan aku dadi preman tungano kebatenan mek oleh bojo sing iman Tobat kapok lombok kadang lurus kadang menggok tungano ben kapok aku pengen oleh dino wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Gendok dino santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum lakono bapake mlera tak belani ngempet orang ngerokok macak sopan ben kaya kang pondok wi eladala suwengku lali nyoplok jare bapake aku kaya santri peko. Kapok kadang lurus kadang menggok dongano wis kapok aku pengen entuk dino wis taun-taunan aku dadi preman dongano tobat tenan aku entuk bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang menggok dongano ben kapok aku pengen oleh dino wis taun-taunan aku waleh dadi preman
pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Terima kasih, matur Luar nuwun. biasa. Sik iki Nggih. untuk menghargai yang membuat iki karangane sapa? Arek Banyuwangi. Arek Banyuwangi Kang jenenge Citeng. apa? Citeng. Citeng. Terus tak populer neh. Judule Santri Santri Pekok. Pekok. Sesuk kon gaweke siji Apa? lagu neh. Napa? Ya padha pokoke dagelan pekok. Arep nyanyi, pengen nyanyi mesti. Ayo tak Nyanyi. jaluk lagu pengen nyanyi, jalan kok. Iya, iya. Arep nyanyake dhewe mesti. Oh, malah kisahku lho. Nggih. Nggih, terima kasih luar biasa. Matur nuwun Mbak Make dipun lajengaken pathek songo. Oke, oke.